Balik lagi nek vlog kulur. Kali ini aku nek gonanu Kali Klewer Kediri. Woi, gue nek Kediri daerah Lek Roh Kedai 66. Warung kopi daerah Punuwi. Wi enggak terus. Kok tekok warga Kali Klewer. Koyok pi keseruane langsung ae cekidot. Kira-kira lek tinggi adu enak gak ya aja lho. Iki drone iki Eden Paradis. Jarang ngomong rene. Rene sing bocah-bocah. Adu sik. Halo Adus. Jadi neng kene ki sarune ki enak iki lho. Nah, iki regane lek ndek market place iki larang, makane neng kene gratis. Kosongan sih. Gajah lur ki ngeksplor sungai ini. Tak gini. Jembatane iki. Ini sore langsung kali. Jadi serune neng kene iki enak warunge. Lah, kan warunge tutup. Warung cocok iki jane nggih ngopi neng kene ngopi santuy. Ini iki. Tok ketok enak banget lah asine nek kene jajal neh ya. Yo, neh. Enak lur. Pol. Jadi. Enak banget, mantap. Mantap betul. Jolali ngombe banyu kali sing bening ya. Yo wes lur, nek ngene tok videone aku nek ngomong informasi bahwa nek Kediri nek tempat Eden Paradis jenenge Sungai Klewer. Yes, kuno ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wap.